saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana tak waspadake iki kaya panengahing Pandhawa Janaka bener apa luput iki ya pancen bener aseksa kang mapan ana ing ngarepmu aku Raden Janaka panengahing Pandhawa wo ladalah ilang sakabehane saka negara Ngamarta temu ning kene Janaka negara Ngamarta wis tak usah-asik aja kaget anak-anak pendho kabeh wis padha lumayu Janaka mungkari kowe mapan nang kene bebarsane jin tanpa ruwang sing tak guli senajan mung siji deleke Prabu Puntadewa nanging yen ora kecekel adi-adine bakal tak rusak tak gaglak diringake dening menungso ana cacah loro nang mburinan kowe sapa Mas kowe piye kok ngaku apa ora ya ngaku dah takon marang aku Petruk Kanthong Bolong Petruk Kanthong Bolong ya tong-tong set ya tong-tong set ya Setra Prawira Prambanan Setra Prawira Prambonan Nala Jaya Tungtuk Nala Jaya Tungtuk Suweja Suka Mrengkelang Suweja Suka Mrengkelang karan anak Pakane Agus wah ana karan anak barang sing matane amba kaya iwak kae sapa kuwi kowe takon marang aku Mas iya jenengmu sapa ya takon lah ya kowe jenengmu sapa kowe takon marang aku iya ya takon lho jenengmu sapa lah ya kowe takon marang aku iya ya takon kok mulek wae to gong kowe ambok kondo kowe takon marang aku ta iya jeneng aku Gongba jenengan kok Gongba iki Bagong oh Bagong to tak kira kuwi dudu menungsa. Tak kira ingon-ingonane Janaka mirmut apa-apa jebul menungsa iso omong. Wah. Janaka aku goleki kakangmu Puntadewa. Yen iso sarana aris bakal tak gawa menyang negara Ngastina yen ora iso mati. Nadyan to dadi kuwanda bakal tak aturake Sinun Prabu Duryudana. Para seksa. Aku ngerti kelawan kowe Prabu. Dewa Denda ya Dewa Pawaka. Ayo yen kepengin bakal ngrincung kelawan Kakang Mas Puntadewa langkah ana dhisiku narpaning Janaka wah gaglak limpahmu aku nek iso nyekel aku tak kei 100.000 nyekel kowe nek ra iso wit angel ta nyekel Bagong kaya ngene angel kok arep nyekel Ndara Janaka wit
Wah, edian malah ngentut wong iki. Beda karo Petruk, padha wae. Petruk kulino nyopet nang pasar, iso nyekel Petruk padha karo nyekel angin. Alah, ora ngandel. Ayo, cekelen. Wit. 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 Penak nyekel Handayani nah. Wong edan kabeh. Ah. Ayo Janaka tak ngake dadane Prabu Dewa Dendra. Gantemo. Lelo-lelo linali saya kadriya ndriya asmara marang risang kadirate. Kondange satriya pendha padha sekti mandra guna pinayungan kelawan dewa. Nanging ndi bukti lan nyatane? Janaka tak getak kontal mbah tibamu. Nalendra ngamarta Semar mapana ngendi nadyan tana lak-lakaning naga bakal tak upati.
Yan Seswa matur marang Sang Mahayogi Sang Wipra ngadi paran karsane Iwang Hodi mati astu para sidam sidarat astu Kaki Semaya jeneng kita Kaki Semaya munggah ana ing kayuwangan alang-alang Gumidir jeneng kita Kaki Semaya bakal njaluk kekuatan gaib lumantar panjenenganing ulun kang bisa gawe lantaran pepadanging negara Ngamarta lan Klampis ireng para Pandhawa pepundhenmu bakal bebodro amemangun papan panembah lan papan parpatan kula Kaki Semaya sih limang perkara kang kudu sira gaduh minangka pamonging kang tumuwuh ana ing tanah Jawa sih mau ndarbeni kekuatan gaib tumindak ing sih kudu bisa antresnani marang sagung kang dumadi tumitah ana ing Arcapada ora metung kutu-kutu walang atoga iber-iberan senajan toga gremetan kabeh kalebu rinengkuh darmaning sih kuwi mau kula Kaki Semaya ya kanthi cahya kang gumebyar saka Sidikara Ulun marang jeneng kita Ismaya sira ndak Sidikara dadi daya kekuatan kang maratani marang gangga kita minangka dadi pamonging tumuwuh tanah Jawa pamoring sukma sinamaya winahya ing ngasepit cahya gumebyar manjing anggane Kelurahan Nayantara Yang Bungulun terang teraca sabda paduka limangsih ingkang sampun kasarira dhateng Kyai Lurah Nayantaka inggih Yang Adi Bungulun kula nyuwun pamit tambahing pangestu saking paduka Yang Adi Bungulun kesedha minangka dados pamonging tumuwuh wonten ing tanah Jawi hamomong dhumateng darah Witaradya inggih pepundhen kula para Pandhawa mugi-mugi daya gaib ingkang sampun karasa wonten ing hangganipun Semar maratani lan dayane sagung dumadi nyuwun gunging pangaksama nyuwun pamit tambahing puja lan pangestu paduka Yang Bungulun Gonggo gonggo tri gonggo durga mendak kala sirna rahayu rahayu lakumu Ismaya sing pagelaran kang pucet kang titik kang
Asmara marang risang ratu-ratune wong cakra kembang Mang Jaya kusuma semring kula Waduh Kakang Ismaya wis winggonku goleki kelawan Kakang Ismaya Kakang Ismaya prasasat kaya peteng dedet limengan atine Puntadewa tininggal kelawan pamong agung pamong sagunging tumuwuh ana ing tanah Jawa do Kakang Ismaya banget panarimaku dina bisa ketemu kelawan Kakang Ismaya oh nggih Ndara petenging negara Ngamarta Kakang sawetara Trimadya Candra tininggal kelawan Kakang Ismaya banjur aku nyuwun dawuh kelawan sapa Kakang Ismaya mongko pakaryan kang gedhe nggonku bakal hambangun Praja Ngamarta wujud papan panembah lan papan parepatan Duh Kakang Ismaya niate Puntadewa ora kanggo keluarga gedhe Brayat Pandhawa nanging Kakang Ismaya papan panembah lan papan parepatan muhung kanggo sagung dumadi kang gumelar ana ing jagat raya iki Kakang Ismaya murih sagung dumadi kang gumelar ana ing jagat raya iki tetepo nggone mengkoni bumi saisine tetep rahayu Kakang Ismaya inggih sinuwun kula aturi lenggah langkung rumiyin sinuwun Ganjing lap-lap katon lirik kencang risang maweh gandrung inggih sinuwun kula mangertosi bilih paduka Ndara Punta anggadhahi tekad lan karekat kepengin hambangun Praja Ngamarta ingkang awujud wewangunan tata gelar lahir inggih menika papan panembah lan papan parepatan. Nuwun sewu glagat paduka Ndara Puntadewa kala wau mujudaken paduka badhe hamiwiti nata rasa nata praja nata negara. Lah ingkang menika sinuwun monggo dipun oceki monggo dipun penggalih monggo dipun dudah. Iya Kakang Ismaya. Mara gagi Kakang sawetara iki wis kutung lan kothong. Jroning tiase Puntadewa ku njaluk kelawan Kakang Ismaya nggone Kakang Ismaya nata rasa mara gagi wredekna lan paringna pedharna kelawan panjenengan ingsun supaya panjenengan ingsun kang minangka dadi pangarsa bisa sumambah marang para kawula dasih mahanani negara Ngamarta adhem ayem tentrem Kakang nggih nanging keparenga dipun eling-eling nggih Den
Sinuwun. Sejatosipun sampun dangu anggen kula ngendhem raos. Namung kepengin ngaturaken unek-unek kula dhateng para pepundhen kula Pandhawa. Para pangarasaning negari ingkang astolos kendalining praja lan tata pamrentahane negari lan wakil-wakiling bebrayan agung menika ingkang sampun piniji. Sinuwun kula mboten ajeng mejang kaya wong gerang, mboten ajeng mangsit kaya wong mursid. Nanging kula namung badhe matur mbok menawi menika saged damel pangklimbanging laku para pinitados bebrayan agung. Iya Kakang Ismaya. Sinuwun menawi kapetang gesang kula wiwit jabang ngantos trapang wiwit kuncung ngantos gelung. Kula menika sampun momong pinten-pinten pangarsaning negari utawi ratu utawi Nalendra. Wiwit jaman Prabu Harjuna Sasrabau ing Maespati, lajeng Prabu Rama Wijaya ing Pancawati dalah luhur-luhur paduka piyambak wiwit saking Eyang Kamumanayasa, Sekutrem Sakri Palasara Abiyasa, Prabu Pandhu lajeng jengandika. Sedaya kala saben tataran utawi jaman ing antawisipun ratu siji lan sijine benten. Sebab saben jaman menika benten-benten mangsane lan piranganipun. Mangsa lan piranganipun menika pancen benten. Sinuwun. Gumelaring nagari Ngamarta punika dumadi saking kathahing laladan wiwit timur ngantos kilen. Ugi kathahing basa, suku, ras, agama lan adat budaya. Ugi kapercalan lan kapitayan. Sedaya kala wau sagedipun budidaya manunggaling lair lan batin. Awit inggih saking manunggaling lair lan batin kala wau saged manunggalaken nusa lan bangsa. Sinuwun. Manunggaling nusa kelawan bangsa kala wau saged hanyurung dhateng karaharjan lan kamakmuran ugi katentreman ugi karaharjaning sagung bebrayan saisining negari Nuswantara menika. Hidam-hidaman lan tujuan menika sampun dados gemblenging niat manunggaling sedya gumolonging karsa para leluhur Nuswantara rumuhun kanthi saklebeting tekad asesanti binika tunggalika tanhana dharma mangkrowa. Menika tekadipun ingkang tegesipun sanadyan bebrayan agung menika beda-beda nanging tetep manunggal dados tunggal. Saklebetipun brayat ageng Nuswantara. Mengkono Kakang Ismaya. Inggih. Sinuwun. Lah tekad ingkang luhur bebrayan ageng kala wau ingkang saiyek saeka praya saeka kapti nindakaken dharma luhur tumuju dhateng baraya negari ingkang lestari rahayu raharja adil makmur lahir terus ing batin. Dharma luhur menika sampun wonten wiwit jaman kina makinanipun sakmadyaning bebrayan Nuswantara. Wusana kasembatan dipun cipta para luhur paduka dados gegebengan limang perkawis kinarya angger ugering negari. Pramila kula suwun sedaya kapareng nindakaken dharma limang perkawis minarya gegebengan kala wau. Sepisan menika manembah dhateng Gusti ingkang akarya jagat. Inggih ingkang Maha Tunggal kaping kalih raos kamanungsan ingkang satuhu. Tiganipun manunggaling Nuswantara. Sekawan rembag sarujuk
wakiling para kawula dene gangsal adil warata murakapi sedaya bebrayanku. Menika ingkang winastan gegebengan limang perkawis. Saha gegebengan limang perkawis menika kedah dipun ugemi, dipun lampahi, dipun hayati. Boten namung damel abang-abang lambe kagem sedaya baraya ageng Nuswantara. Namung nindakaken limang gegebengan kala wau menika boten gampil. Nindakaken menika boten gampil, Den. Sagedipun kalampahan menika wonten lampahipun kanthi nindakaken landhesan inggih menika landhesanipun ingkang winastan Eka Prastya Pancakarsa. Tegesipun manunggalaken tekad mujudaken limang paugeran saklebetipun gesang pribadi bebrayan saha negari. Den kula punggel sawetawis nggih. Iya Kakang Ismaya. Sedaya kala wau gunggung kumpulipun, Den. Sami kalian werdinipun mangertosi jati diri. Mangertosi jati diri. Menika sakalangkung bebles ingkang winastan sangkan paraning dumadi. Gamblangipun mekaten nggih, Den. Setunggal gesangipun manungsa menika mlebet tigang alam. Inggih menika alam purwa, alam madya, alam masana. Liripun alam purwa menika alam wonten guwa garbanipun ibu. Dene alam madya menika mapan ana ing alam donya, alam masana menika wonten ing alam kalanggengan. Inggih alam kalanggengan sukmane manungsa antuk swarga menapa neraka menika gumantung tumindakipun wonten ing madyapada. Menawi tumindakipun ala inggih mapan wonten ing naraka, lah menawi tumindakipun wonten ing alam donya sae badhe mapan wonten ing swarga loka. Den nadyan to gesang wonten ing alam donya bebasan mung mampir ngombe nanging menika sejatosipun wigati sanget. Pramila sageta gesangipun kebak wonten ing alam donya nindakaken tumindak ingkang utami. Mugi kawruhana bilih manungsa menika asalipun saking Gusti ingkang ngakarya jagat mangke badhe wangsul wonten panguwasaning Dat kang murawengdat inggih ingkang maha kuwaos. Mawi marga tigang alam kala wau menika kula gamblangaken nggih Gus kanthi ngagem aksara basa Jawa nggih aksara basa Jawa inggih menika Hana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga Bathanga. Liripun mekaten tegesipun Hana urip sadurungipun manungsa tumitah urip menika sampun wonten panguwasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Werdinipun Gana ingkang tasih legena dene Caraka manungsa lahir wonten ing alam donya kajawi menika dipun paringi pancandriya ugi dipun paringi Caraka cipta rasa kelawan karsa. Data Sawala werdinipun Dat kang Datan Sawala kajawi manungsa lair ing alam donya dipun paringi pancandriya saha cipta rasa kelawan karsa saking Gusti kang ngakarya jagat. Manungsa dipun paringi sifat ingkang saking Maha Kuwasa inggih menika sifat ingkang sae. Menika pancaranipun sifat Dat kang Datan Sawala inggih Gusti ingkang Maha Agung. Kajawi dipun paringi sifat ingkang sae ugi dipun paringi sifat ingkang ala utawi awon. Mongko sifat sae lan awon menika padha jayanya tegesipun padha kuwate.
teng hangganipun manungsa. Lah, ing mriku manungsa dipun uji kalian Gusti kang ngakarya jagat. Milih pundi menawi tumindakipun wonten ing alam donya sae inggih badhe mapan wonten ing swarga loka. Lah, menawi tumindakipun manungsa wonten ing alam donya menika angkara murka badhe manjing wonten ing neraka jahanam. Maga Bathanga tegese ma menika sukma, ga menika raga, Bathanga menika tegesipun bathang. Lah sasampunipun sukma oncat saking raga, manungsa pejah manjing wonten ing alam pasana. Kantun duk rikalanipun manungsa wonten ing alam donya tumindakipun kados pundi? Sae punapa mboten? Kala sampun kula sebataken menawi sae badhe manjing swarga loka, lah menawi tumindakipun awon inggih badhe manjing naraka jahanam. Ngemu suraos den lelandhesan sangkan paraning dumadi pramila manungsa mangertosi jati dirinipun piyambak ingkang tegesipun menawi sampun mangertosi jati dirinipun tegesipun saged ngendhalekaken diri pribadi. Lah, tiyang ingkang saged ngendhalekaken diri pribadi kala wau saged nemtokaken lakunipun wonten ing alam donya. Kedah tumindak sae punapa mboten manut darmanipun tiyang kala wau nggih, Gus. Lega rasaning tiasing sundha Kakang Ismaya padhang tumarawang tiasing Puntadewa sawise nampa wejangan saka Kakang Ismaya. Duh Kakang Ismaya, ayo tak kanthi ya mung manunggaling kawula kelawan Gusti, Gusti lan kawula Kakang. Gambarane Puntadewa bisa manunggal kelawan Semar bisa manunggal kelawan Puntadewa. Jagat saisine bisa nekseni kalamun pepadang negara Ngamarta kasembuh manunggaling kawula kelawan Gusti Kakang Ismaya. Sang Raka Sang Harimurti para madya asananira katur sadaya nggih Den
Mas lega manah kula sasampunipun pinanggih paduka sinuwun ing Ngamarta monggo ingkang kula dherekaken. Araretu ingkang badhe nempuh negari Ngamarta Jawa klampi sireng kala wau kula pitados saking dayanipun gaib saking Sang Hyang Menang saged kamangsulaken iya Kakang Ismaya ayo hinggal bali menyang negara Ngamarta Kakang. Yai Kresna. Waduh Yai. Wah. Wah, dalah Yai Kresna. Wonten timbalan kadhawuh Koko Prabu. Sliramu tak goleki wit sore kok ora ana katon ngendi Yai Kresna. Kowe apa ora ngerti iki Praja Ngamarta? Yai Puntadewa Sawaratara Trimadya Candra wis murca saka negara Ngamarta. Klampe sireng iki digawe karang abang iki piye Yai Kresna? Aduh Yai. Waduh, Koko Prabu. Kula sampun mangertos bilih paduka Koko Prabu. Kuntal Kang Papral. Kendang Kapracundang kelan Yayi Janaka. Kagetak Nalendra saking Awiyat. Iya. Karepku ki ya kepengin males nanging kok dayaku ora duwe daya apa-apa mungsuh kelawan Dewa Denda. Lan para wadya balane malah pendhitane kok idak-idak jejeli tungkak. Nek kok ya Sekti Mandraguna. Waduh, Koko Prabu kula nyuwun pitulungan Koko Prabu. Kadipundi negari Ngamarta Koko Prabu. Yo. Monggo Koko Prabu. Saha Yayi Janaka. Enggal kula kanthi ngupaya pepadang. Karasing meneh kula Koko Prabu. Mboten wonten sanes ingkang saged madhangaken bumi Ngamarta kajawi. Yayi Puntadewa dalah Kakang Ismaya. Mongko wekdal samangke nembe murca saking Karangadempel ugi Ngamarta. Ayo. Ora dadak kesuwen. Iki kok slak ngamuk wadyabala saka Ngawiyat. Tak derekake ngupaya ana ngendi dununge Yayi Puntadewa. Monggo Koko Prabu.
syukur. Waduh, Yayi Samyaji sampun timbul Yayi. Yayi Samyaji. Uninggih Koko Prabu. Sawetawis dipun antu-antu dening para kadang para Pandhawa sedaya. Waduh Yayi, Yayi. Tinak paduka Yayi Samyaji wonten pundi Yayi? Nuwun inggih Koko Prabu. Sawetawis mahas ing asampun meminta dhateng panguwasaning ndat Kang Mruwendat supados saged nuntun Puntadewa anggenipun ngastolis kendhalining negari Ngamarta Koko Prabu. Nyuwun pangapunten ingkang ageng dhateng Paduka Koko Prabu. Inggih mboten napa-napa Yayi. Lakar sakmenika Paduka Yayi Samyaji sampun timbul. Sesarengan lan timbulipun Kakang Ismaya. Inggih menika saking pangras kula ingkang saged madhangaken bumi Mamarta saha klampis ireng. Monggo Yayi Samyaji kepareng methukaken paramuka ingkang nedya badhe njugaraken negari Ngamarta ugi damel kisruhipun wonten ing Karang Kadempel. Nuwun inggih Koko Prabu. Sauger ri paduka kula sareng kelawan Kakang Semar kula pitados mbok menawi pepeteng pedhut limangan ingkang hangalingi bumi Ngamarta saged ical Koko Prabu. Koko Prabu. Inggih nuwun. Pancen menika jejibahan kula kalian sinuwuning Ngamarta. Badhe kula panggih ing damel risaing Karang Kadempel. Yaksa krurane sedang nalindra yaksa lelaku kamal malya ingkang golek wiwit sore rakaton Puntadewa lagi iki katon ana netraku Puntadewa manuta tak gaglak Puntadewa. Yaksa kang murang tata sira gawe rusak negara Ngamarta Mbubati wewangunan papan parepatan lan papan panembah. Ayo yen keduga bakal mangsa Puntadewa mangsa niki Puntadewa wah gaglak limbah wah. Arsa ginaglak raseksa dewa dendra nenggih kala wau jimat jamus kalima sada nyempyok angganipun Prabu Dewa Dendra Konta kapisanan.
tenan. Tak kira candhaane ya gampang lumah lamah. Dijak nang warung jajak-jajakno baksono pisan pindho ping telu kena jebul ya angel. Pandhawa. Luput saka pacoban ya karya Basuki aku balik nyang kayang aku. Tak goleki wiwit sore. Kowe kok goleki karo Semar ki karepmu piye? Kowe wis ngurak-ngarik ana ing Klampes Ireng Karang Kadempel. Apa mok kira aku ora ngerti kowe? Apa mok kira ora ngerti kowe senajan to kaya bulus poleng gantiya sandangan ping 22. Gantiya sandangan ping 22. Aja cedak-cedak aku ae mar. Ora ndang salin kelakon tak unyet-unyet kowe. Iya. Aku kapok ya Kakang. Kakang Semar. Jono aku ya Kakang, aku wis kapok karo kowe ya Kakang. Kowe pirang-pirang bengi. Wingi mung trima tak elus-elus dilalah ora kapok iki mara meneh njaluk tak Ayo, tangiyo nak ngene iki. Ora usah nganggo tabuh-tabuhan ya penak iki. Wis ya Kakang, iki alang-alange kok do nyocoki bokong ya Kakang. Jono ya Kakang, ora ana alang-alang. Marjolke. Ora usah. Nak wis peteng pajar-pajar kaya ngene iki kowe ora kapok kowe. Wis ya Kakang, aku wis kapok ya Kakang, colke Kakang. Kapok tenan apa ora? Engko janji tanggal 23 kok metu neh kowe. Durga wis unyet-unyet kaya ngono kok ya ora kapok janji ana wayangan kok metu neh. Kelakon kowe. Ketoke Petruk karo mungkur terus tangane ngene ngono kae terus nyandak kono. Oh kuwi wis kawak omong. Ora usah. Karya Basuki para Pandhawa. Nggone Prabu Puntadewa, nggone Kakang Ismaya manunggalake antaraning kawula lan gusti-gusti lan kawula. Kakang Semar wis bisa nata rasa, nata marang jiwaning dhewe ngerti marang sangkan paraning dumati aku njaluk pamit ya Kakang. Gatotkaca kenceng Bratayuda maju para ngarsa. Wit
Duryudana. Duryudana kakangku kepiye? Ora pisan pindho njlontrot kelawan wong Kura kenceng Bratayuda balang tungkak. Wah! Purwa Madyawasana anggenipun Yayi Samyaji saged manunggal kelawan Kakang Ismaya minangka gegambaran manunggaling kawula kelawan Gusti kelawan kawula. Sayektosipun Kakang Ismaya sampun hambabar nata raos saengga saged hanata lan pranata bumi Indraprastha. Yayi kanthi kekiyatan gaib kala wau mugi maratani sagung kang dumadi andadoske negari Ngamarta lerekipun wonten ing Dukuh Getas Desa Termas dadosa desa ingkang gemah aripah loh jinawi karta tata lan araharja adem ayem tentrem tinebehaken saking sakadhahing godha lan pangrencana. Punapa ingkang dados tetanemanipun para kawula mongkisma ulu pametunipun bumi saged matikel-tikel ingkang langkung sae. Tuwuhipun sendang sari mboten mandhek nanging saged maratani maring barokah kekiyatan dhumateng para kawula karang pradesan wonten ing Desa Termas lan Getas. Karya Basuki Rahayu menika salami laminya.